Sugeng siang Bu Guru lan para kancaku, kenalke jenengku Yakobus kelas 2B nomor 17. Aku arep nyeritake tugasku nalika esuk ing omah awan ing sekolah lan sore sakwise mulai sekolah. Tugasku esuk nalika ing omah aku tangi esuk noto amben koyoto tempit selimut noto bantal lan sprei banjur raup ganti klambi lan sarapan. Tugasku awan nalika ing sekolah aku nampil HP-ne mamiku gawe sekolah online, ngerjake tugas tekan para guru. Tugasku sore sakwise mulai sekolah aku ganti klambi banjur mangan ngerjake PR terus dolen. Wes yo video aku matur nuwun.